Oh. Kowe arep mlayu nyandi we Prabu Kahana. Kowe isih bocah wis dadake ratu karo bapakmu Prabu Kalapustaka biyen. Kowe isih nom urung ngerti apa-apa kowe nyekel keprabon. Luwung pasrahno karo aku. Negaramu Tunggarana. Kowe ngayomo karo Glagah Tinunu sing ngayomi Prabu Kalabirawa. Yen pancen pembeguguk ngutawaton mlayu kan ngendi hoyak cadak bekuk pedhot gegermu mati dening aku ha. Iki ana nom-noman wis nganggo sandangan keprabon. Mestine kowe ratu. Inggih. Sinuwun Cimaca sembahan kula Narendra Muda saking negari Tunggarana kula pun Kahana. Kowe Prabu Kahana ki anak swargi Prabu Kalapustaka. Iki kasinggihan dawuh paduka. Eneng apa kowe mlayu menyang negara Pringgandani? Aduh. Ngaturaken kawuningan sinuwun sinten malih ingkang badhe kula suwune pengayoman menawi boten paduka. Sinuwun Prabu Harimba. Dinten menika negari Tunggarana dipun gebak lawan Narendra Glagah Tinunu Prabu Kalabirawa. Menawi kula boten manut teluk tumungkul, kula badhe pun sirnakaken dalasan para wadyabala. Oh, ladala. Kok becik temen kelakuane Prabu Kalabirawa. Mestine sing gedhe kudu ngayomi sing cilik. Kok malah sing gedhe mangani sing cilik-cilik. Ya wis. Saiki ngene wae. Kahana, aku sing bakal ngayomi karo kowe. Dina iki tak elekne Prabu Kalabirawa ora gelem manut kutandinge karo aku. Akan pareng paduka sinuwun.
dalah. Ora pangling Ratu Pringgondani. Yo. Narendra Pringgondani Prabu Harimbo. Ratu Glagah Tinunu ya Prabu Kala Birawa. Apik men gedhohamu kowe. Ora mesakake ratu cilik ngelingono. Kowe kudu ngelingi Tunggarana kuwi diapit-apit negara gedhe. Sing cilik kalben melu urip. Saking sabab-apa malah kowe gawe rusak, kowe gawe ringking kraton Tunggarana. Peduli apa kowe? Kowe nentremno ngopenono negaramu Pringgondani rasa merduli karo wong Glagah Tinunu. Kowe tak elekake kanthi becik. Wurungna Setyam ora. Tunggarana kudu dadi kukupanku. Timbang kowe ngukup Tunggarana sing ora sepi wajine. Ayo kukupen negaraku Pringgondani. Welo. Seka yen to pancen kowe ngayem wong Tunggarana ayo. Maju kepara ngarsa ya sak gendhengmu tak ladeni. Ah, serampat ilang nyawamu kowe. tenan bengi iki.
ngece kowe. Wah. Mutiar kowe ah. Parat. Wah. Wah iya. Hai. Hai. Wah. Ya. Wah. Wah. Wah, jugete malah apik ngono ya karo aku. Ya. Awake gedene semene juga apa-apa kok luwes. Aku juga serampat kok ora tau pas. Ah! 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 Hey! Waya! Hai! Modiano ya. Arep mudhar kokean sekarat. Wong ki mbok yo nrimo ing Pandhu. Wis dira duwe dadi ratu kepenak-penak. Kelayaban mrana-mrana milik marang kratoning liyan. Tur nek gedhe ta Tunggarana. Paribasan mung saeyubing payung wae kok dimeliki. Kala bira ora tunggagah dina pancen buta-buta gragas. Najan to buta trah pringgondane rak watak satriya karo dedapuramu. Kangen mudhar jiwa lor-lor gagak batangmu. Braja Centa mrene. Centa wonten timbalan kang dawuh Koko Prabu. Mekaning pati Kala Birawa Ratu Glagah tinunu. Iye, keparingipun Koko Prabu. Kowe sing tak tetepake dadi adipati tegese ratu cilik ana ing Glagah tinunu. Mekaten, ya.
kowe jumeneng ning glagah tinunu Sang Adipati Brajadenta sing tulus atimu ati karo pakarti nyawiji ucape batine kudu padha. Inggih Koko Prabu wis singkirna bangkene Prabu Kalabira.